Sarapan. Sarapan apa? Lah kuwi gembose pangan. Kena gue anu. Gue menggok kuwi. Gembose kena gue menggok. Piye jangane piye enak apa ora? Ora taku santen. Mbok. Jangane enak apa ora? Ora taku santen. Wis. Wis asin. Oh, wis nek asin. Nah. Soto ku bareng jejah sithik. Soto. Aja sithik sotone. Coba pangan coba. Pedes apa ora? Pedes apa ora? Kur-kur. Kur-kur. Ora kapedesan. Ora pedes nemen. Iku enak. Lombok. Hah? Ora lombok pedes-pedes. Lah iya. Ndak kapedesan kok. Pedes yo yang weteng lorong ngene malah ya to. Kepedesan yang weteng lorong kok. Wow. Tahune yo empuk rek. Gembose enak. Gembose enak. Enak gembose. Enak gembose. Enak iki dadi kok. Oh, lah ya kuwi dadi tuwa wis ana. Wis ngono wae. Mangan wareg karo turu.